tanggal bapakno gelarno kloso tambalen jatah isin lakake golekno salin iki wajib tadi total pitik Bapakno gelarno kloso tambalan jatah gawe isin lakake golekno salin iki wajib tapi total pitik Bratayuda kok limbukane cara ngendina? Aku dhewe ya ora ngerti. Ning kersane Gusti Yuda ya ngono mergo kudu ngladeni karo piyai akeh. Lah iya. Engko awake dhewe lagi nyanyi gubuk asmara kepanah cengele malah modar. Iya. Wong ki swasana perang lho. Iya, ya wis ora apa-apa ora ketang mung sedhela, Mak. Mergo saking akeh sing padha kepareng ngatur pasumbang karo penjane Gusti Yuda pekasan ya kudu nganggo kaya ngene iki ya ning mau wis tak janji no ya bar limbukan wis ora nganggo gara-gara pokoke lakon terus nganti rampung ya ngono ya bagi men temonjo ya matur sembah nuwun tanpa pepindhan iya Jopo geger. Mergane sing ngarep ora gelem lungguh. Iya. Kira-kira nek ora gelem lungguh plotroke kathoke wae ora terus lungguh. Iya. Anggere diputro mesti ndodok dhewe yakin wis ta. Iya, mesti ya, Mang. Iya. Ayo wis ora apa-apa. Engko rak ya suwe-suwe padha tertib dhewe no. Iya, matur sembah nuwun. Nah, sesuk meneh ya. Ngono kuwi sosok dadi apa jenenge iki atuladan kaca benggala. Ya, ngono ya, Mak. Iya. Swasana kaya adat sabene pendak suran panjenengane Gusti Bendara Pangeran Harya Yudaningrat ki ngadani suran malam 10 sura. Oh iya. Ora usah dadak tak jlentrehke panjenengane wis paring pangandikan mau apa to sebabe kok malam 10 sura kuwi bab sing wigati lah kuwi aku ya ora paham no ya mau wis dingendikake dening Gusti Uda akeh-akeh banget peristiwa ana ing malam 10 sura mula akeh sing padha mengeti pendak malam 10 sura ki mesti padha tugur sewengi natas ana sing poso lan sak piturute ya kuwi ya pancen diwajibke ngono ya Mak ambeng iki akeh sing padha rawuh para her-her para minulya-minulya para lugur-lugur ya matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya nadyan nek dirasake wis awake kaya wis ora krasa no ya ning ora apa-apa kesaguhan ya di apa jenenge dilakoni lah iya panjenengane mongko nek wis duwe karep ki wis ora iso dindakke ya pokoknya tanggal 9 jenengan kudu mayang teng Yudanagaran. Kula malam 9 niku teng Bekasi dadi wangsul pripun. Pokoke iso ora iso tekan omah. Wah. Nekat ya, Mak. Iya. Terpaksa aku kaya kere nglusuh ning bis no. Ya wis ora apa-apa. Ngelekar butuh iso turu wis wae ilang sayahe. Ya, iki eneng bintang tamu Mbak Sunyahni. Ha iya. Karo Mas Sugeng iwak bandeng ora presto. Ha iya. Ora presto iya diaturake monggo jarene mau papat iya aku wis matur papat sisan mawon Gusti diaturke teng limbukan iya dadi engko nek rampung limbukan ya wis rampung selesai mingkari neruske lakon iya ning
Sing loro sajake tekane wengi. Sapa? Lek rabies karo whisky. Oh. Ya mbok menawa wengi nok. Iya. Ya iso uga ora teka. Iya. Ya ning mesti rawuh, mesti rawuh. Ya dibageke Mas Sugeng. Nah, monggo Sugeng dalu Mas Sugeng. Ya. Yes, Sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wis bladeg dina niku nggih. Wah, jan alhamdulillah saged sowan mriki kalih niki. Sinten? Buntelan Damen niki. Mbok ora sia-sia Mbak Nyani kok dianggep buntelan Damen. Lah wong mlaku mrene kalih kula malah nyedak-nyedak dalang nek kepancal. Aku ki golek nggon sing ngombo, Je, Mas. Golek nggon sing ngombo ya ora nang kene. Lah aku nek angkrem nang nggonmu ya kok malah ndoke loro. Ndoke loroe titipke mano. Ala manang ngono malah rasa kowe ya bune. Lah iya. Lah ya kowe nggawa gunung loro ora sambat. Endi? Wih. Iki dudu gunung ya. Wah, malah kaya nggen kartu kredit nika lho Mas Sena. Napa? Sing digesek sret ngene iki lho. Jan galangane jeru. Iki bocah kok iki wae lho rumah saku ki. Galengan apa? Oh, kalen. Nun sewu para pamirsa sedaya ingkang rawuh wonten dalem Yudanagaran. Nggih. Sami wilujeng nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Jan dalang ki angger Mas Seno wis nggawa piyayi akeh banget. Iki jenenge lautan manusia iki ngene iki. Oh. Lho kok do ngono. Oh, Nek ora gelem lungguh katoke plorotke jarene mune dalange. Ah, niat Yudanagaranku kokean ingon-ingon. Kok ngene ngon-ngon piye? Ah, mesti do mabur kabeh to niku nek kurungane diplotrokke. Jan pokoke nek dalang Mas Seno wis jan. Wah, ora dalange rong aku, nek aku tenan. Wah, ngungkuli iki tak kandhani. Kok ya rasah kemayu wong kulinane derep kok dadah. Ya ora benyak kok derep ki cara ngendi. Lah nek niki dalang lah ya malah bingung to. Lho aku ki nek mayang ya iso, Mas. Wis ngara gathuk wayange nek perang. Lho, gathuk wae. Ora ketemu tangan-tangan karo kiwa ki. Ya kuwi Mas, lek ngerkoso ki kuwi mulai aku ora dadi dalang wae. Lah, wong anggere dadi dalang ki akeh sing do raup, Dik. Lah ngopo? Nyedak aku ki raup rumasane padasan. Oh, padasan kok. Aku rak dadi risi to. Kaya ngene kok padasan. Ya bengi iki pancen ya wis. Ora ming penontone tok iki mak sing akeh. Bakule ya akeh banget. Iya, bakul apa-apa. Bakul apa-apa ana ning ya ngapusi kabeh. Kok ngapusi piye? Lho nyatane aku tuku sego kucing tak buka ki ming segone useng-useng ora ana kucinge kok. Kuwi istilahe jenenge ngono. Terus kopi susu, ayo tak udak ming ireng tok. Kopi tok. Ora katutan kono. Ning lak wis nggawa aku. Mula wong tuwa ki asine ngapusi kabeh. Ngapusi kabeh. Sing ora ngapusi ming siji. Sing ora ngapusi ming siji bakul iki. Apa? Bakul sarung cap gajah duduk. Kuwi ra ngapusi kuwi. Wo, tak buka sarunge ketok telalene tenan. Senengamu ya rono-rono. Loh, gajah kok telalene cendhek aku. Oh, gajah pesek. Gajah ya kok. ora sah werna-werna karo sapa-sapa ya ngukura mirror. Mirror. Oh, ngilo. Ngilo awakmu ya cendhek. Mula karo aku ra duwe anak wong ya cendhek. Lah iya. Anak siji wae dadi we ndase rono ndase. Aku kesusul nglairke kok kae. Tapi ya. Lah yo anake rung metu ndase kowe wis ngene dadi potol ndase. Kayak disilet ya. Potol iki kari nang jero. Kaya disilet kok. Mula kan ndase terus nang dada. Wah nek ku yo ora ndas. Aku mau mlebu lho Mas, lagi mlebu Nah, diarani karo panitia anu kae sing panitia kono kae. Heeh. Wah, Mbak Nyani ngemban bayi anu kembar ngono. Aku ya terus seneng sok Mas niki melon aku ngono. Melon men tanpa biji. Wah jan.
Le ngarani sing ngarepan mau Mbak Nyahni saiki melu Basarnas. Kok iso? Lah nang ndi-ndi nggo pelampung. Oh iya. Nggo pelampung. Lah ya le mlembungke iki kok nek ana kecelakaan mlembungke urung-urung wis mlembungke arep mlakuke miring rekoso. Sia-sia padake airbus ngono apa piye? Wah iso pelampung. Rada ngadeg ngono ben. Nggih. Nggih Mbak Cange wilujeng dalu suwe Wilujeng dalu, sugeng dalu Mbak Nyahni. Elok tenan dalang ki nek kondang ora tau leren ki selot cilik nyelot cilik. Sinten? Nandika. Ah ya nggih ora tau turu kok Mbak jadi ya. Ora tau. Jadi ya kayak gini lah. Oh dadi nek ora tau turu ki cilik ya. Ah wis kebacut muni jadi aku tak yo tak terus. Nggih. Iya. Jadi. Harmoni dadi jadi. Iya gue kagak dong. Suwe-suwe. Yang penting sehat. Nggih, yang penting sehat lan waras. Disyukuri. Wah iya. Disyukuri seniman ki rak ra duwe anu to ora ana sing mensiun. Mumpung panjenengan ki diparingi rezeki akeh, ditabung sing akeh. Oh nggih. Aku memang ngarep muni ra kesusu mati ngono to. Mbok yo ora usah mlipir-mlipir. Ngono. Seniman ki rak ya ora ana sing mensiun to. Ora ana mula kaya aku ngene iki isine mung pasrah karo ikhlas nek sepi. Ah, tenan. Lho nek sepi aku ki mung pasrah karo ikhlas kok. Pasrah karo ikhlas apa? Wah, anakku karo bojoku ki tak pasrahke maratuaku. Aku ikhlas melu mangan monggone maratuwa. Lho piye kurang piye? Nek dadi isin to, Mas. Ah, isin. Dadi bojo peluwak ya ming dikaya ning ngene aku biyen ki arep dipek kiai lho, Mas. Piye? Biyen arep dipek kiai aku mau milih Kiai iki kok jalan Kiai Mojo kono. Sing arep ngepek kowe kiai ngendi? Kiai Slamet. Oh iya nek kowe gelem. Mbok kowe gelem dadi bojone Kiai Slamet. Wo anak-anak mesti apik kok kowe. Lho, aku ki jane meh gelem ning gandeng angger nyawang anu Kang Mas Slamet kok kaya raimu yo aku dadi ra sida, Mas. Matur nuwun ya, Bu. Padake kebo. Lah iya. Derek mangayu bahagia Gusti. Nggih. Tiap tahun kula kadhawuhan marak sowan kalian Mas Seno sak Gutrah gelar budaya. Mugi-mugi ing taun salajengipun tansah lancar terus. Amin. Wayangan aja nganti ana pedote. Nyuwun dayanipun para pamirsa sedaya, para seniman-seniman diparing ana umur panjang. Amin. Gangga sehat terus suarane ora ilang. Nggih. Amin. Bojo kula barang niki kula dongak-dongakne angger bengi, Mas. Senajan umurmu ki sibarate ki wis panjang yuswa, senajan awakmu ki stroke nek urip aku seneng. Alah stroke ning sinyale isih jos e kok ya. Ah wingi Lah kowe ming umuk arep dipek bojo kiai. Wong aku ki arep dibojo pramugari kowe wegah kok aku. Pramugari pesawat. Pramugari pesawat aja ngepek bojo kula talak mentah-mentah. Sebabe? Ah, 2 sasi sek dadi pramugari. Waune pramugara. Oh. Dadi lanang dadi wedok. Wegah. Jeruk mangan jeruk. Ah, ya mosok niat mingat. Wis ora mikir kuwi iki lho gamelan. Ora mikir dasare pancen ra duwe. Gamelane apik. Oh, apik. Rada rene. Aku iso solen Mas, aku ngedak awakmu ki kaya deg-degan karo aku. Lah ngopo? Lah nyapa wong karo bojone dhewe kok kerise double. Masa nek Bu Nyanti deg-degan kowe ora krungu apa? Krungu. Wah. Nyanyi iki nek deg-degan carane deg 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 dung kotok-kotok deg dung kotok-kotok. Ya kuwi. Iki lho dalang iki nyok wis hafal karo aku to, Mas. Oh, iso. Dadi aku ki duwe apa jenenge panggautan dhewe. Gandeng aku ki seniman wis dadi to, Mas. Ah iso. Dadi aku ki ning ndi nganggo irama kok, Mas. Weh. Mlaku nganggo irama. Wah, iramane? Yo cekok. Cekok. Cekok.
Ora ming mlaku nek kowe. Sikatan kowe nganggo irama kowe. Wah ngeratus niku sikatan jan kaya wong keplok kowe. Plok. Ora, kuwi sing muni sikate apa apane? Kula injen niku. Wo, ternyata Bathara Guru tangane papan sing kene sikatan sing loro keplok. Kuwi rak mong sebagian kuwi. Kamangka ketetesan banyu niku nek ngira rada seru to le muli. Aku ki wingi ya lara-lara atiku lho Mbak Cangi. Pripun? Aku rak kepengin jangan kuwi nun sewu jangan kates. Nggih. Lah nggone tanggoku rak duwe kates sak wit ki isine ming loro. Anjuk tak tembung ta yu aku njaluk kates siji. Iya Mbak Sunyan njupuk ngepek. Aku nyengrok ta Mbak Cangi. Nyogrok. Lah aku nyogrok ngono kuwi iki sing tiba siji ki aku diuneni. Kok duneni? Lah mergane guru ngono ki gedebuk ngono. Dadi sing siji ki Tiba siji ning suarane loro ngoten niku. Ah sing sijine sapa kuwi sing nyuwara? Ndekku. Wong ya aku ya ora sadar to Mas. Oh kan ngundho siji kok meng dadi mah loro. Ya kowe Bluk. wah. Iya sing duwe nesu. Mandarane. Oh ora percaya mesti njukuk loro kowe ngono. Terus sidane ki aku ya dadak nuduhke. Gelo ndekku aku ya ngono. Kana duduke yo kana le Semar. Wo nek iki dudu kates iki melon. Karena pingsan kok Mas. Kula langsung pingsan. Nika non saya Mbak Cangik Bluk. rencang-rencang digunakake kabeh. Nggih kalih. Nun sewu Gustine ngersake tembang-tembang sing alus-alus. Nggih. Kala wau Kanjeng Prabu Kasijo ngersake Sriuning. Gustine ngersake sing alus-alus iki apa rombongane alus kuwi apa? Kowe mbok ora ngawur to? Lagu-lagu utawa langgamu utawa Gegendingan. Oh, ayo dicangkepi engko panampane wong iki beda-beda. Mbak Bila Gusti badhe nyekar piyambak menapa? Oh, nggih. Dalam sing buri ora bias rawuh, ora bias. Ah, kene sisan wae lek kene rek. Kene. Nah. Wow. Elah. Elok to kandhani kok. Ya senajan kaya ngapa iki trae ngawir ya. Ah iya. Mesti iki konsekuensine wong menyambut gawe iki senajan kuwi iki mendem tetep teka. Lho kuwi tus trah keraton lho kuwi lahir kuwi ning ringin kurung kok. Ah iya, pancen. Nun sewu Den Rabi. Langsung wae, yes. Iya. Diarep-arep anu iki karo adine apa piye? Hah? Karo adine ta iki. Mbuh iki sing siji kuwi. Wis diarep-arep ket mau. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah kok Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Tausimik. Waalaikumsalam. Wah, jan. Kowe kok telat ki nendi? Kowe syukur mangseneni niku. Ya biasa. Biasa piye? Dik. Ini lucu Mas. Hah? Piye? Semene ayo dirembuk wong loro. Apa Kowe dhewe antek apa piye? Kowe dhewe antek apa piye? Wah, gumoh. Wong telu aku ya dingengei kok ya. Ora sudi. Aku iki apa kowe? Lemuni sedulur. Sedulur ndasmu. Aja nyok tumbak cucuan. Lah iya. Kowe ngerti? Ayo. Kowe ingin kowe. Kae lho ditakoni yo cangik kene ngopo kok telat. Anu ya biasa double. Oh, ya ora apa-apa. Double apa mampir sarkem kuwi. Sing mampir sapa? Iki Wis ora iso. wis ora. Blas. Wong baru operasi tedun kok. Iso. Ora jare munine lara diabetes. Wis diobat abetke nang endi wae. Ya rencana ngobat abetke nang kene. Wah iki
Emang marake ingin ya. Ingin apa? Ingin apa? Ingin membunuh. Wilujeng Mas Rabies. Keneng apa sampean kok yahine lagi rawuh apa kegaruk apa piye? Sing gegaruk ki sampean kuwi kok ya-yaan. Oh, aku ya. Kok iso ngarani mbaknyane gegaruk? Iso iki nek ana dadaknya ngono kuwi. Kayak dudu aku ya. Itu apa? Bojomu kae. Wih. Aku wis ra ndek bojo kok. Lambene. Ngaku. Ono Rabies ora ndek bojo. Nek nyambut gawe ra telat. Ra duwe bojo nak jaran. Jaran kuwi cangkemmu mbok sing apik. Lho krunguku kabar ki ya nuwun Bojone sewu. anyar, Bojomu muni. ki ya anyar le muni. Anyar apa? Le muni buriku iki kok. Oh, tumbak cucukan kok digagas. Jare entuk Kok sing ngomong aku? Ha sapa? Aku sing ngomongi dalange kok. jare entuk bojo anak Temenggung ngono. Ora. Hah? Aku kuwi tetep isih duda. Waduh, Duda ping pira? Eh? Kowe kok Duda ping pira? rencana iki agar ping 5 Aku kok iki. melu apa kamu piye to, Dap? Ah, iki awake dhewe kalale mendem iki. Aku rungokne wis kesel jero Mas aku ngomong kok dilekne. Sadhe Gusti Yuda le nyepake rada mempeng iki mau. Piye ta? Ora ya-yaan, pokoke tertib. Iya lah tep lah apa aku Oke. basu tawa wedem iki. Oh saiki Mbak Nyani. Alah. Le Rabies ki saiki ora gelem kaya ngono. Ora gelem, pun ora gelem. Ora Wah, gelem. pun boten ngeten to? Oh saiki wis ngene. We alhamdulillah salat. Sak gentrong ngene lho maksudnya. Oh lasu. Ya ora nesu. Kok nesu ki ngopo lho? Nesu. Lah apa? Ah sapa sing ra nesu? Ah cangkeme do gesek kabeh. Ora iki ana Gustine kok muni asu. Anu nuwun sewu lho Gusti. Gusti sapa? Gusti Yuda. Ayo piyayine sing Piyane ndi? Nang kono kok mau. Kok nek kono lho. Ngawur wae. Ayo tusane kene wong kene iki daleme kok. Ah iya. Ayo sing dibiayine. Gusti Yuda ki sing ndi to? Ayo. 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 Ora. Karo Kualat lho kowe. Lah aku wis ngono-ngono urung ketemu ya. Anak brunek ta aku iki. Lah kowe kok ora apal ro Gustine iki terus ndene iki sing nimbali sapa? Gusti Yuda. Aku ora apal. Oh, lancang kuwi jenenge. Kaya kowe kuwi. Oh, tumbak cucukan ora jelas. Gusti Yuda. Wow. Sing nimbali Gusti Yuda. Iya iya. Ayo. Ini apa? Iya iya. Gusti Bendara Pangeran Haryo Yuda negara. Seru kleru. Sapa mangga? Gusti Bendara Pangeran Haryo Yuda negara. Wah, Yuda Ningrat. ningrat. Yuda Piyai. Ningrat. Yuda. Aku Sapa ayo? Gusti Yuda. Yuda Dirokke iki ya manut. Gusti Bendara Gusti Pangeran Pangeran Haryo. Pangeran Adi Wijaya. Salah ketoprak. Yuda Ningratan. Ningrat. Nah, Ratan. Ningrat. Ora. Ngerti. Ora wani. Lagi iki lho Rabies ora wani. Ora wani ciak cangkemmu itu. Nek ora apa-apa wis pensiun ana dhisik tadi. Yuda Ningratan. ningrat. Tane ora to, Pak? Tane ora. Ora anggotane. Ora. Nyuwun ngapura karo Gusti Yuda nek kowe Gusti nuwun sewu nek kula sowan telat. Amargi nembe golek menir. Ya ora apa-apa Gusti iki ora apa-apa ora bakal Ora apa-apa, duka. nesu apa piye? aku pun kula mboten melu-melu lho niki. Aku yo ora melu-melu. Niki aku ora melu-melu aku. Karemu kowe wis. Wis aku trimo pinggir aku ora melu-melu aku. Wis. Ora anggap Wis. ora paten aku ya. Wis. Wah, Ana dosane tanggungan dhewe. wah angger duka ngetokke jaran sepak cangkemmu luwe. Hei. Pon duwe apa piye? Weh, Gusti jarane apik-apik. Apa
apik. Ora nyritak cangkemmu. Wong sing kleru. Wong sing kleru kono kok. Wong aku anu Gusti nyuwun ngapura Gusti. Kok lek kula sowan telat. Amargi anu double. Ha iki didobel. Wah ora sudi. Lah ngopo? Ah semene iki ya alon-alon to. Kok alon biasane kowe bedigasan ngono kok. Ya bedigasan nek semene iki ya blenger le. Malah penak kok. Wong kae jane apik mung kurang kok ngene iki. Kok Aduh. Kok ngene kok ngacungi ngarep iki apa? Ora mesti kurang body ngono lho. Sapa? Anu mbokne iki kok. Oh. Mbok sing endi kowe? Mbok ana modar ora kowe. Mbok sing endi? Sing endi? Sing pertama. Oh, Sing bojoku berapa? pertama. Anu telu le. Akeh sing tok gawa nyumbang ning kono kok pincang. Ngapa? Kok nesu iki ngapa? Kok nyatane kok tak takoni karo sapa Lek? Karo lekmu wedok ngono bareng. Wis aku mulai sik ya no. Heeh ngati-ati ngono. Ding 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 aku arep guyu ya ora wani. Hei, ora pincang. Napa? Ae pancen sikile deglek kok. Kesuwen le dadi. Kesuwen le dadi wuru Bisma ta. Bojo deklik kok ya dibojo lho. Mone ku ora deglek kok apik. Bareng ketemu sik. Oh, lungguh wae. Wah sing arep ora gelem lungguh. Wah. Oh ya ora muni ya. Sing mburi ra ketok sing arep ora gelem lingguh. Ngopo ning ngabani apa? Ngono kuwi obane apa? Takon. Ora iso muni wong lambemu kaya laweh. Beda karo aku. Aku wedok wis sisa-sisot. Oh. Bisa muta. Wis iso wae. Iso. Kok Lambe kok cekak. mengeses iki? Ala ora ngeses kepe wong kene ra ono apa-apane. Lah kok iso ora ana apa-apane maune piye? Kok iso sempal ora ana apa-apane iki maune piye? Ayo mergo nunggang pit motor ora nganggo. Mabuk, Heeh, mentem. terus banter. Jebles apa? Biasa aspal. Oh. Aspal lu agak arep digawe kuwi. Oh. Aspal arep. Agak tatanan watu-watu wae. Wah, iso. Cak kondengan ono apa? Iya, cah gleleng ya. Gleling. Wah, brus. Motor wae jengkret nang kono sigar lambeku untukku rampal ilatku ya sigar. Wah. Ora gleling. Dadi Lek saiki yang kok kono ilate berarti ceweng ya. Sithik. Kaya ula. lah kok saiki iso wutuh meneh iki. Tak gawa dikandani kon gawene kono. Bethesda, Ora, Panti Rapih. ora. Endi? Bogem. Loh, kok nang Bogem adoh banget. Ning bogem iki lho. Tambalan apik-apik ta kono. Kok apik-apik. Anu Ayo apik ana sing ireng, ana sing kuning. komplit. Ayo. Corona baru mulai tak tambal dadi apik boys. Wah. Iki ya entek 8. 8 kethokan. Ah nek kono entuk 13 siji kok aku. Weh, turan 5. Arep tok nggowo piye? Ora weh, Gonen. ora weh nek kuwi. Kowe nek tok nggowo iso kewer-kewer lho. Kok iso kewer-kewer? Lambe ra jelas. Nek besar ndekku. Ndekmu? Ndekku anggere urus ta wedok sing ketok nggo pakaian merangsang. Heeh. Nganggo rok sak dhuwur dengkul. Heeh. Wah lambeku le. Piye? Lambene piye? Iso jengkat ngene. Mergo kethokan Bogem kuwi mau. Kaya ngawekani nek pamane ketemu wong wedok merangsang. Lambene ditutupi men ora ngene. Wis. Wis tak tutup. Wis tak tutupi rapet kae malah sing ngono geseh. Apane? Ya ndase. Ndase. Ki mau Mbak nyanyi arep nyekar. Oh iya. Diaturke Gusti Wonten Yuda. pamundutan Mbak Cangi Menapa, Bu? saking Pak Probo Kasijo sekalian Bunda Probo menika wau sawerane sampun Oh nggih. sedasa yuta. Waduh. Ning sesuk ajeng diwujudke barang. Napa? Sapi perah.
Oh glolek ana sapi perah kuwi. Aku meres wae tok wis. Mbok rasa nek sapi perah kok kleru sing diperes mah repot. Kleru aku diperes. Nggih, monggo nuwun sewu. Gustine ngersake menapa kala wau? Biasanipun Sinom Parijoto. Oh, Cina. Oke. Sinom Parijoto. Oke lho ra biasa. Oh, iso kuwi Sinom Parijoto. Oh iya. Cakepane basa Garut. Ya. Asep diteruskan. Mangga.
Suarane ya isih luar biasa. Nggih. Cengkok nggon burine iku lho Mbak Jange. Nggih, sing pripun? Nggih, niki sing ngentekke sawah barang. Ha iya. Ming cengkok kaya ngono wae. Kok ngentekke sawah? Lah nek ora kuat wong ki nek wis mbudaya krungu swara kaya ngono kuwi iso bingungi lho Mas Sugeng. Weh. Nang. Kuwi ya padha karo suarane Lek Bambung. Iya. Rabies? Wah, iso ngono kuwi. Suarane apik? Jajaran ora karya. Ayo. Ayo Lek. Nggon buri dhewe mau Mas. Ditokke suarane. Coba. Nek suarane ra metu matane ditokke. Nak matane pun mboten metu. Uteke. Wingi matane metu mah totol pitik. Yo, kene diajari. Lho. Ojo madang yo apa? Cakepan Sinomirano madang iki. Ya ora kuwi ya to ora kurang ajar cangkem ditapuk karo bapakne ngawur. Bapake aja wani-wani. Iki agek napuk burung kepro ndasku. Santai bae. Santai wae piye lha kowe anak nganti lara kowe terus temekan ning pati. Wes ora bakalan. Lah ngopo? Kowe iso gagar otak lho kowe. Ora. Ditutak-tutuk ben bengi. Wah, santai wae wong wis ora ndek utek kok. Oh, ayo wis nek wis ngono wis malahane kowe nek numpak motor sing ora nganggo helm. Nggih. Menika wau kapiyarsa Sinom Parijoto. Sinom Parijoto. Sik wah iki. Wah. Wis. Ora dibacutke. Oh, suarane niku jane apik ming tekno ora gelem ngetokke suarane. Ya. Wis suarane apik sing elek nu ming tekone. Ora tekonku apene ora jedul dapur musuh. Lho ki mergo jedul mergo tekonmu ala. Lah kok iso? Aku mbiyen aku kerucut to. Wah, kerucut. Nggih. Tak go apa pegel bel gesek. Menika wau larasipun songo, mula rada gedhe. Nggih. Menika wonten pamundutan pancen dalu menika pun alus-alusaken kok Kang Mas. Oh, mboten apa-apa, mboten apa-apa. Mergi menika acaranipun rak suran. Suran tegesipun ya kudu tugur sepengin atas. Iya. Ngono ya. Pamundutan kala wau Sinom Parijoto. Nggih. Sak menika Sinom weni kenya. Wah, nika sing marahi weni kenya nika. Oh, nggih. Iya. Kowe iki dong apa ta? Kono iki do anteng sing dene do guyu nyapa lho. Lah ngopo? Kowe dotenge sakni ngopo e? Kowe kok raga-raga nyapa. Biasa. Ngopo? Yo, emang ngono biasa. Heeh. Aku tekan jero. Asli iki benake kathok. Kathokmu ngapa? Cici. Kathokmu ngapa? Sumpah Kathok mlotrot sing jero. Kula nggih gumun. Kowe iki kepiye ta kowe iki? Sesuk ki nek nganggo mbok dipaske ukurane. wes. Ukuran kuwi es. Iki sesuk iki to nek pamane kowe butuh kenceng. Ah, Mbok yo dilas sak bokonge apa. plus dasmu. Lah kenceng juran. Wah, kenceng-kenceng bae kok jenenge karo mbokmu. Oh iya ya. Iku dadak ngelas meneh. Apa ya ana wong arep turu mbokmu kok sambatan. Nek do ngrungan. Blis. Ora gumunku sinden-sindene kok ya ngematke pas. Ning ya pas iki sing ngematke malah ora sing tengah lho. Sing endi? Pinggir dhewe iku. Oh, sajake ingin karo kowe sing pinggir. Kowe iki ora ngerti to? Pripun? Asline mbokmu iku kuwi. Enggak napa? Weh. Wo, aku mulai Durung tak omongke kok mulan bengi iki tak buka sisan.
Aku ki mbok modal mbok ora dong aku. Lha muni sing mbok sing kuwi. Hei. Iki saka apa? Ya mantuk iki. Berarti ya. Aku kira rumangsa berbuat e. Wah, geseh kowe. Kok gawe ngimpen-impen njur meteng kowe. Ya ora ana wong ngimpen-impen kok jer meteng. Iso le. Wah, mergo saking ngene. Aku iki saking subure Bu Prastiwi iki. Subur wah. Wah, kuwi ketrocoan kowe meteng kok. Ora sedawa ora wis ora. Lah apa? Wah, aku Saiki malah saya canggih. apa? Ora meng ketrocoan. Lah piye? Di-download kowe meteng. Kuwi Heeh. aku mung ora iso download. Monggo. Bu. Monggo. Menyuruh sepinten Kang Mas? Neng nong. Enggak tahu apa iki. Sing ninting ki wis ana dhewe kok. Suwi. Kowe ora ngono kuwi lho. Sing gedher ki padha-padha go kacamata lho. Padha. Lah iya. Kacamatane gesek kok. Kok gesek? Kayak kacamata Plus apa? Ngawur. apa? Kayak kacamata las. Kacamata las. Kacamata las kireng ya. Ah iya, ki yo kacamata nah. Kowe ora ngerti iki aja ngicil lho iki. Saploke ben bengi payu ki matane do cadrok. Sing duwe gembira loko lho. Iki wingi dolan nang ndi ku ora iki. Menika bawa sinam weni kenyang. Direktur Biro Loko. Kang Mas Rabies. Halo sayangku. Menika wonten kang ngersakaken sinom weni kenyang pun lajengaken dendang Semarang. Ya. Menyuranipun Sampeyan sing suarane apik wae. wingkan wengkon Weh bener ya. Cah gendeng e. Elak. Oh malah cangkeme kram ngono. kamoteng driya Jiji tenan. Dagelan kondang bokoke gudiken. Kudiken dasu. Aku iki nangine terus iki. Mulai katosu. Aku mau modal kan ora ketemu lho. Iki rene. Ya Ora jane kok kathok ora kowe iki. nganggo ya. Oh, kathok bos lho. Iya. Batik kuwi, batik. Nek tak goleki ane kok ora ketemu ae. Kathokmu ki ming semene, Pak. Kon benake simboke lho. Kon goleke simbok mesti ketemu. Wah, ora sudi. Kon benake Wah, kuwi apik iki nek dadan ngene iki nek ora dadan. Wah piye? rina kensa Ora ngono kuwi ora. kok ayit to Gudeg. yiyite Ha iya. Lah kudune sing ben.
Engko gek lali. Oh, engko tok sandalke nang lawang kae. Kesusu yo lali. Mati angratoni Tak kira ngabani ngegong bul nglempeki tangan to kowe mau. Iya, dawake napa, Bu? Dendang Semarang. Dendang Semarang? Iya. Iya, mangga. Dari mana datangnya lintang? Iso modar iki nyuwara iki. Kecil-kecil kuda Matur suwun, wah jan. Awan-awan jemangen engke mangan turai
Kowe iki kok ubek iki ngopo to sakjane? Wah, goleki kathok ora ketemu. Iki rasa golek kathok ning iki lho, senggaan. Ini kae kok. Ayo senggaan. Ngetan bali ngulon kathoke suwe ora didondomi ngono. Lho, kok kathoke suwe ora. Ndol gondal kan. Gesah iki. Lah wong iki dagelan ning panggung kok golek kathok kebangetan banget kene nganggo kathok punya. Gesah meneh. Aku nganggo kathok iku mlotros no. Lah ngopo? Wis senggaan wae. Senggaan ya. Awan-awan jamangan nangka mangan turen digawe jamu. Ayo ngetan Bali ngulon apa setiane kalakon. Mbok ya dilaras. kan. Tiba kok. Kowe kok dak cerewet kok ngerti gendeng no aku. Oh. Kamane kowe tibane ora kuwi kok kowe tiba kuwi nyapa? Ngetan bali ngulon apa setiane kelakon. Ngono kae karepku. Lho kok ya ngono. Kalakon. Oh. Rabi perawan marai kuda sayang aduh sayang Rabi sinden awakmu mesti lemu. Rabi sing Bali ngulon. Ora kelakon ya wis. Iya. Nggih menika pamundutan sampun kapiyarsa. Nggih, menika ugi wonten pamundutan Mbak Yani. Menapa? Mbak Cange. Saking UD Fajar Group persewaan tenda kursi gedung Jalan Wates kilometer 9. Oh iya. Nyuwun lagu Gubuk Asmara kalian Podang Kuning. Oh iya. Ki uga diaturake saking kadang-kadang PWKS Kulon Progo khususipun ya saka nyuwun lagu pepeling. Oh iya. Matur sembah nuwun dipun aturaken. Lan iki uga ana nawala pirang-pirang no lumantar WA mergo iki ya di streaming langsung ya. Streaming nganggo channel Dalang Sena karo PWKS Live. Ya. Wah. Pepundenku sapa? Pak Insinyur Tumiono. Ya. Ki anu apa Direktur Wijaya Karya. Ya. Salah satu BUMN konstruksi ya sing lenggah ning Klaten ya nyuwun. Ya. Kersane apa? Bajing loncat sing nyekar Mbak Ayu. Oh ya, wah jan ngarani dhewe-dhewe ya mak iya wis ora apa-apa. Diaturake mboko siji monggo. Mbak Ayu. Podang Kuning sing anu ana loro sing nyuwun. Ya. Podang Kuning. sinten iki ingkang kedituta sinten? Nawa Podang Kuning kajenge Mbak Agnes. Ya. Mbak Agnes. Enak. Wah, Agnes iki kene. Podang Kene Kuning, Agnes Mak. kene. Ya, sik. Nah, Podang Kuning. Kowe kok tengah-tengok iki ngopo? Kowe nek pro kene kathokmu mlotrok nek pro sing enom kowe mlotrok ora? Ora. Enom wonge ning wis dianak. Aku kowe ngerti. kok ngerti? Ngerti no kuwi sedulurku dhewe. Kowe ndek sedulur apa? Kae lho, kowe ndek sedulur apa ngene? Aku ora duwe sedulur medho takoni. Oh, iya. Tak kira nek ora kok. Jare sedulurmu sing pincang kae iki. Mamat. Ya, Ya, Mbak Agnes monggo. Podang Kuning. Nadyan wujud temung peksi ternyata vokal iki dhewe-dhewe ya dhewe-dhewe. Agnes iki cilik ning suarane gedhe, bunyane iki gedhe ning cilik. Iya. Punyane Gedhe kok ning cilik. Lho, suarane rebel ngono lho. Hei. Arep cilik ning wonge gedhi. Sapa kuwi? Punyane. Misih bunyane piye? Kowe mau ngomong apa?
Agnes ki wonge cilik, suarane gede. Suarane gede. Nek nyanyi? Nyanyi iki gede. Heeh. Suarane ya cilik. Sing gede. Wah, nek Bu Prastiwi ki wis gede cilik apa kok oke. Pengetan. Ora genah lho. Gede cilik oke. Iya. Ya sayang. Neno. Mbok nyuwun paku sok dadi paku ben ra mlotrak-mlotrok. Wis aman. Ya. Wis ketemu. Sak golek paku sok. Apa? Aku ana. Halus manis tur Wah. Kuwi lak Sri Uning. Iki dudu Sri Uning ngawur. Tuh. Wah, kok mau dalange muni. Sopo? Kowe muni Sri Uning mau. Podang kuning. Oh, sing tertib ora ya tumbak susukan. Berarti kira nganggo truk iki. Ora. golek isi podang kuning. Neno. Iba bunga Neno. nyanding bisa dadi tombo Ya, mangga. Neno. Ya. Podang kuning. Podang kuning kok Sri Uning lho. Lah kuwi apale miming Sri Uning kuwi kok. Ya, Mbak. esuk awan ning omah wis ora krasan keluyuran nang golek sing tak sayang ubang miteran gonku goleki ora krasa esuk
kasih podang andutut hati kebenar orang mendah hatiku tan sayang tetap tak serani sulmika kulu tebe cilik ning batas suarane ya. Wah, iki ora aja takon dosa nek nggon swara. Ya. Wah, pore menang. Suarane gedhi. Wedi powere menang kowe. Wah, mula nganti dicencang. Cencang piye? Untune kok ndak ucul to. Kuwi dibehel kok dicencang. Oh, dibehel lho. Kuwi iki model saiki, Mas. Wah, mbok kawat memean malah abot. Aku Mas Rabies kuwi nek iso. Kuwi lak pemean, nggone sibuk kuwi ora mung kawat pemean. Lah apa? Bendrat. Bendrat. Sing kene iki dudu bendrat. Apa? Kawat listrik. Kuwi sing ana kita ngomong mbokmu kae lancar kok bisa. Dadine piye? Apik. Aduh. Engke menika podang kuning sampun kabeh. Sampun katur menika podang kuning Mbak Yu Cange. Ya, pamundutan saking kersanipun Bapak Tumiyono. Ya. Wah, mburi do tarik tambang kaya gitu. Ya, ayo Mbak Ayu jumeneng Mbak Ayu. Ya. Kersane Pak Tumiyono. Oh, Mbak Ayu iki kowe nak wani yes. Yes. Ayo iki apa kok Iki kilo. Aku namu iki gede-gede. Apane iki gede-gede kapur kok nakmu gede-gede lek muni ngoten ya Cange. Bocah iki gede-gede, tak gede-gede ngono. Ora. Duh. Aku ya ingin ya. Ingin apa? Ingin, ya pokoknya ingin. Ayu ya ingin karo kowe. Iya. Heeh, ingin nyulek nih. Nyulek das. Ayo nah. Ayo. Ayo, Dik. Ya, bawani Mbak Ayu. Ya. Apa Mbah? Iki ya putumu lho iki. Putumu. Sopo? Iki ayo iki. Lali apa piye? Kowe iki ketok meneng-meneng arep kowe iki kontrengan ning kowe iki wis tuwek nyuk jane iki. Iki putumu. Apa? Lho iki ya putumu. Tatine iki ya putumu. Kok kabeh putu, kok saya dijolke. Dijolke piye? Sing ora putu. Ah sing ora putu barenganmu wis ora ana kabeh kok.
Kok mboten enten datang pundi? Oke lho barenganmu sing wis ra ono. Mbah Waluh, Pak Idi. Pak Idi. Itu ra ono lho. Ayo kok kowe ra nusul kuwi lho aku. Kok kuwi barenganmu kok. Kuwi barenganmu. Kudune sing nusul ya kowe. Ora aku ora kemrungsung kok. Asing do mati ya kono mati ya. Pokoke santai wae. Iya. Iya. Ayo nak suaramu nak. Nun. Putu. Kok putu. Kok putu pira? Aku ora iso apa-apa iki nek ngambek putu. Ayo wong ruputune kok arep aneh-aneh. Nek wis tancep kayon kae agek iso apa-apa ro sing pojok iki. Aja ndi? Iki Gah. Cici. jajan jagung bakar ning alun-alun. Wong loro kowe engko. Bar kok kene. Ayo kono jagung bakare sontek. Kowe Aku 3 dina ora ado ngentek. Ora ono untune kok. Ya. Dik. Gunung Galunggung Kabungkur Gunung Semadang Ketunjang Telaga Sekawayana Terang kicik di tengah gua Iya saha etanau. Ulah pundung turis sungkurulan sungkan tadi Tari tarim tarim tarima raga wayana nganci nganci di negara Ya. Monggo. Yuk, Mas bukani.
Aduh abdi lepat narasan ketinggalan
salim karo si Mbah Kakung, Mbah Kakung. Mbah Kakung, Mbah. Ah. Waalaikumsalam. Lah ya wong ku ya pernahe putumu tenan kok ya. Lah Nek iya. karo putu nek dipamiti lah ya nyangoni. Nyangoni apa piye? Ya gentenan no ya anu ki wis ki. Nek dipamiti putune ya semaur, sok mbok menawa kowe ya genti pamit, ha to. Nah niku ketoke mboten nganggo pamit. Piye? Aku kira kemrungsung kae. Iya. Ah iki isi kari siji pamundutan gerajakan. Ya gerajakan. Ya Tin, gek dicekat-cekat ya lakone dawa. Iya nak. Tin. Sing endi? Endi? Oh sing iki ya. Wong kowe iki ya ora apal. Ku ya putu ora Ya putumu yoan. Ku ya putu ra cenanangan kowe. Putu, Mbah. Diara we. Ketanggor we. Ngapa? Ya apa nih su? Kok sesuk golek liyane. Nyamene kok nesu terus. Ya apa kok piye ta kowe? Wong jenenge putu bekti karo mbahne kok. Ayo ning anggere kabeh kae Mbah, Mbah. Lah karepe arep diundang sapa? Om. Wah, kok om. Dadi Iya, Kak. dagelan kok gampang. Karepe arep diundang sapa? Mbah ra gelem Undang suwargi sapa? wae. Iblis kowe. Ngapa oli kene? Ning jane apik lho, Cak. Ya. Titele apik lho, Pak. Ayo karo leluhur ya manut. Titele Ya apik lho. mbok menawa dudu karepe dhewe arep nututi bapakne mbok ya. Ya kono arep mangkat sik. Piye? Ayo wae diku wis ora timbang tuwa ora. Padha Kabeh sing santai wae. Nek kira sing do kemrungsung ya ora kemrungsung ora. Ora. Ora ta. Nek diundang Simbah ra gelem kono apa? Ah iya. Kowe santai. Lah ya nek diundang Mbah kok ora gelem wong penere ya Mbah tenan kok ya. Oh nek Mbah kok ngono ya aku lek pedo ya gege nek wingi ora ngerti iso kolu. Wingi ora ngerti saka lu. Geragas kowe. Geragas. Ngawur ora. Ayo wong ora ngerti kok iso wae. Wis kae wae sing deglok kae diopeni. Ya apa? Sing deglok wingi kae. Malah apik kok iso gejinjik. Gede-gede kok aku ngandiroke wong. Hayun. Karane niku alus kok isih gede. Mas matamu ki perem opo wong pancen bojoku ki bijik aku. Agar mlaku gesek. Sing karo anak-anak Yanto Kotel ku lho. Ayo kae. Turunan ora ndendas kae. Turunan ora ndendas. Ya, langsung wae ya, Ti. Nggih. Ya, langsung wae monggo. Engko ndak wektune saya ngoyak. Ya, monggo. Yuk. Garajakan biar
bisik-bisik semayangan antri janji orang jarak sir-siran asli yang wakilan kerajakan Banyuwangi raina bengi sing tau sepe lanang wadon lungguh ning pasir-pasiran sembur-semburan agare doan manuk saliweran lanang wadon upian-upianan gandeng tangan pikiran pinggir pasisir kerajakan bisik-bisik semayangan antri janji orang biarang sir-siran ageng-agengan gendeng asli yang wangian sir-siran ageng-agengan gendeng asli yang wangian Ya, sampun matur suwun. Ya. makasih ya nak wah jan jogete apik suarane apik wonge apik ya mas Ki wis ki. Ning saya Bapakmu elekno kuwi ngopo nang kono? Kuwi mengar maling rokok kuwi ning ngono kuwi. Kowe nyapa ning brine Pak Seno. Maling rokok apa wong aku rokokku yo entek kok. Dadi dhek ket mau ilang-iling ki kok ora ono. Pul. Heh? Apa? Dek aku tanggo tekanku bubar kok yo. Iki lho tanggo kari telu. Iya. Piye? Tas Panitiane sapa? Ojo ah. Ya, matur suwun. Matur suwun Bu Nyani, Mas Sugeng. Nggih, sami-sami tangi. Ya. nggih damar mancung sinumpet Wis rumiyin ki. nggih. Ya. Ngono Sanes ya. wedal pinanggih malih mbok Nggih. bilih wonten lepatipun Mas. Kupat janure tuwa nggih. Urung tekan kuwi kok ya aja kesuwen aja kesuwen. Ya. Nggih, matur suwun. Ya nak teruske dhisik critane yo, Ngger. Ayo ayo tak derekake mak. Moyo.